Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggihan malih kalih kula Safa Chelsea Floristia ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan kirab bendera ing Kabupaten Pati. Sumangga dipirsani. Ing Kabupaten Pati ana kirab bendera kang dawane 100 meter lan ambane 3 meter diaral saka Stadion Jayakusuma. Saka jam 1 awan nganti 1:30 sore ing alun-alun Pati. Acara kirab iki diadakake kanggo mengeti Dina Kesaktian Pancasila 1 Oktober 2018 lan kanggo mbangkitake jiwa nasionalisme pemuda sakniki kang arep luntur. Minurut Ketua Forum Komunikasi Putra-Putri Purnawirawan TNI Polri Indonesia FKPPI, Pati Endang Sri Wahyuningsih ngaturaken yen dheweke matur suwun marang para pihak kang melu acara iki lan sing peduli karo kegiatan iki. Dheweke pengarep-arep kegiatan kaya ngene iki diadakake setahun pisan. Mekanten ingkang saged kawula aturaken. Menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.